Karno putra baja. Sik, jabani Pak Bagio. Iya. Pertunjukan yang sangat hebat. Inilah tradisi Jawa. Inilah kelebihan orang Jawa. Dia punya kulit tebal-tebal. Yo. Kok iso oleh dhuwure piye to ya? Iya. Oh, amane. Yo. Yo. Sik. Sik. Himbauan dari segenap panitia untuk sore hari ini pertunjukan seni tiban yang diutamakan yang dapat undangan nggih. Sing dek iki sing wis undangan untuk dek sing wis main nggih. Nyuwun sewu ya rada nyingkir dhisik engko nek jek lodang kalau main ora apa-apa. Yang diutamakan yang dapat undangan nggih. Lagi saudakan selamat datang selamat sore ya. Jawara Pendekar yang dari Jalur Mamang, yang dari Pecut Taman dan juga yang dari Pojok Saduga, Pojok Gunung Rukun, yang dari Cokro Baskoro, dan juga yang dari Pasopati Trenggalek, Matur Suwun Ramun. Mbah Maroto dari Blitar Raya. Rotan Durgi dari Mas, yo, dulu. Monggo Pak Maroto. Yo, Pak nih pacute. Yo, enggak karo Amor
Hai. Cek low, cek low. 1 2 low. Halo. Buka di bro. Terus. Oi. Halo. Yo. Oi. Ronggo Sakti Budoyo. Ya. Iya, sound system audio. Yo. Ya. Ki baru ini. Yo. Monggo Pak Yetno. Diubah nih bajute. Ngiwo karo nengen, munggah karo medhun. Was. Yo. Hop. Musuhe Mbah Yai. Jiwa seni yo ora apa-apa. Nek yo guyu ora kenek yo guyu. Butuhe golek dulur ning ora golek musuh. Ki jago ganasi dari Trenggalek. Yo diaturi Pak Bagio, Mbah Kayat, ojo ngewal, ojo macek, der jela nggih. Nitir mboten pareng 3 kali. Pecut sing gak layak digi ora sah digi Pak Supri. Mas Bayu ditriti tenanan. Himbauan dari tuan rumah atau sopir gajah dan juga panitia bagi para pemain yang bapak pecut dimohon diserahkan di atas panggung yang bertugas menjaga pecut. Sik di tengah nih Pak Bak, Mbah Kayat di tengah nih. Ojo minggir-minggir. Was iki cek rusuh tuh oyan iki lho delon. Halo, sawune tono Pakde. Siji kurang loro ora apa. Di tengah nih Pak Kayat. Mesane syutingnya oleh ambiar yo. Yo. Hop. Bagio. Loh, gantian iki. Yo, ora apa-apa. Sepenting ping telu. Ih, Bapak Sutrisno. Dari Wisanggeni. Subin Sanan Kula Blitar. Dimain pun Bapak Tomo.
kalian Bapak Mantri. Yo, piye carane langkah iki? Monggo Pak De, tamakno lembu sekilanmu. Oh, oh, haha. Oh, oh. Nah, yo, monggo Mas Riz. Oh, gue bolane akeh mentoyane. Satu kali cabukan, kurang dua kali cabukan. Iki lho, ora popo. Jan kudung ulang macan tenan iki. Pecut ora tegas. Wesi yo atos. Pancen kandel tenan ulang iki. Gembolane bait go iki. Kurang satu kali cabukan. Yo persiapan, Mbah. Iki anakmu barep iki. Ono ki bapak mulai. Yo, di atas lawan, di bawah kawan. Rokok saudi di wong loro. Op, tayungan apa isul? Tayungan dhisik Mas. Mas Gendong, gose Mas Gendong, sabar. Bose njaluk tayungan nih lho, bose. Bose njaluk tayungan. Ditoto Pak Kayat, Pak Bagio, ditoto. Himbauan dari segenap panitia yang tidak bersangkutan dimohon untuk turun di bawah panggung ya. Yang tidak berkepentingan dimohon untuk turun di bawah panggung. Matur suwun. Milih betut sebarang masih sing dawa sing dek ora apa-apa. Sementing aja dhuwur-dhuwur ning aja ngisor nggih. Aja ningkluk lek tayungan nggih. Karena putra baja Sing jabani Pak Bagio. Pertunjukan yang sangat hebat. Inilah tradisi Jawa. Inilah kelebihan orang Jawa. Dia punya kulit tebal-tebal. Yo. Kok iso oleh dhuwure piye to ya? Iya. Salaman sing apik-apikan. Yo, matur suwun. Pak Rosid, matur suwun. Mbak Wadak, matur suwun. Iki kenang-kenangan iki. Satu ngayom pragawula akang adu persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Tomo yang dari Wesanggeni dan juga Bapak Jaina Kritik yang dari Sampir Kunut dengan rumah dimohon untuk naik dan panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Mbah Pokayat dan juga Bapak Subagio kepada Bapak Tomo yang dari Wesanggeni dan juga Bapak Jaina Kritik yang dari Sampir Kunut Tulungagung dengan rumah dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit Mbah Imam Pokayat dan juga Bapak Subagio. Semangat kawula sanegri. Monggo Pak Tomo. Ki Mas Eri Karena dari Gajah Putih Trenggalek. Persebutkan ke Mas Gedong dari pojok Sabunggan Putra Bumi Bung Karno. Monggo Mas Eri ditamani Joko Mantrani. Rakyat para Mas podo ulete iki. Podo sektine ya. Sekti Mondro Gunung Tenan ya. Podo angel iki. Inilah kelebihan orang Jawa ya. Dia punya kulit yang begitu tebal-tebal. Lek pengen kandel morongin gustik. Piye carane? Ganti lemeki galar ta. Ora biasane nyatani kondang nalungko. Jadi wong sepuh sing kondang iki wisan. Was urung situne. Ditengani pakaian aja pikir-pikir. Ditengani. Cahyane monggo Mas Eri pertiwi biru piye ireng piye
Persiapan untuk Bapak Tomo dan juga Pak Jainal. Tiga kali cambukan sudah selesai. Gantian Mas Heri. Ganti tadah yuk ganti mentut. Ganti mentut yuk ganti tadah. Tiga kali. Podo tetep piateki podo gantengi. Podo sektini. Podo premane ya niki. Ketoke tunggal guru. Dasar negeri. Ning sementing orang ganggu. Tunggal kiai aja nganti mlenjani janji. Tunggal kawruh aja nganti isruh. Bung Karno kembang jagat Angkota Sekali saudakan selamat Sukadi dan juga Sugrawuh Jawara Pendekar yang dari Satrio Samudro Bimenul Mas Dikan atau Mas Heri Garing beserta rekan-rekan dan juga rombongannya, dan juga hadir tamu undangan yang dari kota Kediri yaitu Mbah Man. Matur suwun Mbah Man. Bung Karno proklamator tunggal sejarah merdeka penyambung lidah rakyat peparabe presiden kang sepisan. Mohon keamanan tetap terkondisikan. Pak Jadil masih pung, okay? Dibantu dari Komando Satrio Nusantara alias dari keluarga besar Bodyguard Gustik Niko dari Badak Hitam, okay? Badak Hitam dimohon untuk tetap siap siaga. Lek enek gegeran mak cak saset, okay? Yang sudah terlatih, yang sudah terdidik secara Nusantara, orang ngawur rumah sana. Yo, didikane Gustik ya. Yo, iki Mbah Sahut, tapi orang nyaut. Iki jenis Mbah Sahut dari Wisanggeni, persahabatan dari Tulungagung. Waduh Karyo, Mas, yo, urung sitone, sing rasa Mbah, rapopo karo pamer bringos ning dhuwur. Helmi digeni mangan, Pak Tomo, Pak Jainal. Wasit sing sayek saya koproyo, lek ngalor kabeh, lek ngidul kabeh. Aja Bang Cinojo, Bang Jumindil, ndak apik. Etan duluri, kula duluri. Etan yo kali, kula yo kali tengah-tengah nek wote. Etan yo digadeni, kula yo digadeni soalnya padha bobote padha duluri. Yo, nyanyi yo Mbak Nurul. Ah, ngono lho, rene diundang meneng ae. Ipati-pit ae. Yo Mas dari Tulodong Karyo, persotan dari Wisanggeni. Oh, asik. Alhamdulillah Mas Nipo juga hadir dari Jalur Mapang, ono lek ini kenaan peladu. Alhamdulillah bisa hadir. Dan juga saudara selamat datang juga hadir Jawara Pendekar yang dari Sawentar Manunggal, Bapak Atkur Roman atau Bapak Kamito Seswoko atau Suwun Raipun. Wong cadang tunggal cabale wiwitane lungo jejer cabetinane saya suwe cabet jejer dari pojok persoalan dari Tulodong Karyo, Bapak Tukiran aku larit persoalan ke Bapak Murno dari pojok Satunggal. Sugete Pak Murno, yo laki plik dua kali jambukan kurang satu kali jambukan. Sepatunya anyar keplelet. Bapak Isul
Lek sepuh gak niro sepuh Pak Sul ya. Lek nom gak niro nom mesani. Uga wong Lek MC ini sembarang pokok wedok lanang rawani. ora becik toprate para kebange rawe iku paribasane Inilah pertunjukan sing depan atau adu laga yang bertempat di kediaman Bopo Sutikno atau dengan panggilan akrab yaitu Gustik yang bertempat di kediaman beliau yang beralamat di Desa Bakung, Kecamatan Udanau. 2 hari pada hari Jumat dan Sabtu tanggal 19-20 Juni tahun 2026 atau 1448 Hijriah dalam rangka suran atau memperingati tahun baru Muharram ya. wong seneng gak bali Matur suwun Pak Tukiran, matur suwun Bapak Purno yang dari Tulodo Karyo Putra Luket Tulungagung Pocok Satunggal Putra Bumi Bung Karno Ki semoga ini Kodo Janggungi Mas jago tenan iki ya delok ae dingo sing Jawandono dingo sing dadi bandan dingo sing bandel iku ya nek ora nganti ora bandel ning kewendel saya suwe sampe jejer ketangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo adikku digawe lara kembang melati gawe larane ngati kembang kecubung gawe Mbah Dul Manan bingung Mbah Sogol kembange mawar tresno dari Terenggalek perosotan dari kota Kediri Baman Afesian yo Baman kecuali becak lagi seni barang ini yo Pak Sogol dari Sumur Guling piye carane langkai tinggi tamano jopo mantramu leno pangine seplano ning gadane iki piye Pak Tomo Pak Jainal lek wae dendo lek pancen ngarep yo dendo lek ora yo ora anut nggih sabar Paman ben kene contoh karo Pak Dadie wis penting marmut enak wae manut wae golek col Paman piye carane iki gandengmu wong tenan soalian Sogol Sumur Kebuling yo iki yang belum kenal dikenalkan yang sudah kenal diarahkan siapa dia Bapak Sogol Sumur Kebuling hehe dari Paso Pati Terenggalek dari Kebat Terenggalek Tugu sandingi patung reok Ponorogo mai wes toh milih betul sebarang yang penting yang di atas panggung lek kok ngisor piye Pak Tarjo arep digi medhut dugane gak bareng nggih kedae diteliti karo petugas dhisik layak dipakai apa ora himbauan dari segenap panitia sing dek iki wis main utawa dek iki wis oleh undangan nggih ngapunten ingkang kathah yang diutamakan undangan pada hari ini hari Sabtu tanggal 20 yang diutamakan undangan pada hari ini sing dek wis munggah utawa wis undangan ora usah munggah dhisik engko lek bodo kesel ipul manut arep nyari pul aja mari rewel we ya heeh kaji Senin tak foto we golek damu nyangel ora usah munggah sik kowe ngenteni kancane dek iki munggah ping 7 arep munggah neh ya selamat sih Paman selamat
iso pokoknya manut. Wasite adil lah. Se bro, se. Samare ku HP, yo. Ki Mas Agus Joyo Kusumo dari Paso Pati Trenggalek Persotan karo Darmuji dari Petut Samandiman Bang Sri Leko Blitar. Yo Kang Dar Yen lewat aku kelingan. iya Bukae biyen tanggo sing hati-hati Dingo sing lali Dingo sing Jawadono Dingo sing dadi aku Dingo sing dadi bandan warna abang tondo isih sayang tenan ora bro kok sak medok-medokan kok jenenge di tengah nih sih di tengah nih tapi yen kae tak go adem tresno iya tanpa batal Apa barno piye iki arep kumat lawang etan iki tabote ketambah Bapak Isul turun batu pintu sebelah timur turun batu Bapak Isul ojo kakek ini dhuwur setopan sih kae nyimpen wati ngati besok nora bakal lali Mas Darmuji yo piye iki beh tengah wangi nganti cerita catatan sajroning ati nutup Mas saya mati aku kowe dadi garwa amarga leren ning gubuk asmara matur suwun Mas Agus Joyo Kusumo dari Trenggalek Perjotan karo Kang Darmuji nggih iki sok kanjene iki Mas Supri Gempar dari Kebat Trenggalek Perjotan kalian Bapak kami tuo Muhyiddin dari Macan Gedung Kuring yo was wes rusak tenan iki ya nek cagak kebat ngono bojone ya loro lho ya monggo Pak Supri piye carane langkah iki padha sika barong iki ya ora popo gantian ganti mecut ganti dada yo ganti mecut wasit sing awas Pak Tomo persiapan untuk roli wasit yaitu Kang Mul Yono yang dari Cokro Baskoro salah satu ketua dari Tulungagung Bersatu untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit bersama Bapak Bandi yang dari Satrio Samudro yang terhormat pada Mbah Bandi yang dari Satrio Samudro dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit ora bakal lali yang terhormat kepada Mbah Bandi dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit